Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wala qawla wala quwata illa billah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi sayyidina Muhammad. Amma ba'du. Bismillahirrahmanirrahim. Qolal mu'alifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'na bihi wa bi ulumihi wa amadana fi asrarihi wa ada alaina bi barokatihi fid daraini amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Babul mangsubati minal asma'i. Babul mangsubati utawi iki iku bab mertelaake lafat kang diwaca nasab minal asma'i sangking pira-pira isim. Al mangsubatu utawi pira-pira isim kang diwaca nasab iku kumsata asaro ana 15. Wahia utawi kumsata asaro iku al maf'ulu bi sing nomor 1 maf'ul bih. Wa minhu lan iku setengah sangking maf'ul bih al munada utawi munada kama koyok keterangan sayati kang bakal teko opo bayanuhu jelasake mah. Sing nomor 2 wal masdaru lan masdar. Wayu sama lan diarani opo masdar al maf'ulal mutlaqo diarani ing maf'ul mutlak. Sing nomor 3 wa dorfus zamani lan dorof zaman wa dorful makani lan dorof makan. Wayu sama lan diarani opo dorof zaman lan dorof makan diarani maf'ulan fi ing maf'ul fi. Sing nomor 4 wal maf'ulu min ajlihi lan maf'ul min ajli. Sing nomor 5 wal maf'ulu ma'a lan maf'ul ma'a. Sing nomor 6 wal musabbahu bil maf'uli bi. Wal musabbahu lan lapat kang diserufaake bil maf'uli bi kelawan maf'ul bi. Sing nomor 7 wal kalu lan kal. Sing nomor 8 wat tamzizu lan tamziz. Sing nomor 9 wal mustasna lan mustasna. Sing nomor 10 wa baru kana wa akwatiha wa baru kana lan kobari lapat kana wa akwatiha lan piro-piro dulure kana. Sing nomor 11 wa barul kurufil musabahati bilaisa wa barul kurufi lan kobare pira-pira kuruf al musabahati kang diserufaake apa kuruf bilaisa kelawan lapat laisa. Sing nomor 12 wa baru af'alil muqarrabati lan kobare af'alul muqarrabah. Sing nomor 13 wasmu inna wa akwatiha. Wasmu inna lan isime lapat inna wa akwatiha lan piro-piro dulure inna. Sing nomor 14 wasmula allati linafyil jinsi. Wasmula lan isime lapat la. Allati rupani lapat la linafyil jinsi kang
maring nafiake jenis. Sing nomer 15 wattabi'u lan lapat kang manut lil mangsubi maring isim kang diwaca nasab wa utawi tabe lil mangsubi iku arba'atu asya'a ana papat pira-pira sewiji-wiji termasuk ana papat naat taukid atop lan badal. Dadi naat taukid atop badal. Kama koyok keterangan. Takodama kang dinginake apa emah ing pira-pira isim kang diwaca rufa. Wabillahi taufik wal hidayah waridho wa inayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.